Yeah.
ring katarta pangartine ilmu kang tumraping tanah Jawa agame aji yo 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 sukses ya Mbak Amel Nggih Mbak Mas. Rida. Anjir. Wah, disusul koncone siji meneh matur nuwun. Mbak Eka. Oh, Mbak Eka, matur sembah Mbak nuwun. Eka. Heeh, wingi aku potok pas senam, ya ijik nganggo training. Saiki wis beda wis kebayaan, ra apa-apa. Wingi dadi instruktur senam. Ya. Oh, Mbak dadi Eka wis struktur. heeh. Struktur senam. Ya apa-apa ki dasare multi talenta kok ya. Luwes. Kon mimpin terampil. senam ya iso. Iso. Kon nembang ya iso. Iso. Kon nari ya iso. Iso. Kon tebang ya iso. Tebang apa? Bang kayu. Oh. Pendimu. Angon bebek ya Pinter. Ya. Matur nuwun nggih. Napa niki dijegetke nggih napa niki? Manut buri. Ya. Lagune napa Pak Bu? Napa? Oh, tembang kangen. Tembang kangen. Manut. Manut buri. Apa-apa gelem pokoke. Ayo. Manut dong. Ya. Oke, yo diteke yo monggo. Yo Mbak Eka, Mak Rida, Mbak Amel. Ayo. Ayo dong ngadeg. Ayo Bas. Wis ngadeg durung, ayo Bas. Yo, iso ngadeg to. Tak teke ayo. Yo apa-apa ki nek gawan tukang kendang yo meso yo Mbak Amel. Yo diderekke garwane Mas ki kek leres nggih. Heeh. Heeh. Monggo. Tenina. Tenina. Tenan. Ayo sayang. Amelia. Wanotya ayu utama gambaran rompe bulan lang-lang romanto agawe Esok mulir pae mantu dasar lancar kuning agawe tembe Rasulullah.
siro wong Bangsa Satria Muda. Ada Kusmi Tonono. Mama Oscar, ayo goyang dulu. Ayo goyang dong. Piye, Dik? Jebel ya nek suwe ora ketemu reuninan ya kangen ya, Ya Mas. kangen no. Apa meneh karo sindan sik paling enom iki. Wah, Mas. Jan. aja sembrono. Ning ndi-ndi ya dikanthi kok wingi kae ketemu ning lor kono ya karo Mak Rida kok ya les sembrono. Apa aku sik suwe ora ning kene apa ya, Mas? Heeh, suwe ra petuk adewe. Nggih saderengipun ngaturaken selamat siang Bapak Ibu. Siang apa sore? Ya rada sore. Oh ya rada sore. Rada sore. Ibu Bapak sehat? Sampun dahar napa dereng? Hah? Urung? Ya jajano dhewe kok le. Ono kok ki aku. Apa, Dik? Mumpung dikendangi bojomu Nggih. ayo. Apa? Mumpung dikendangi bojomu. Sapa Om Kiki to? Heeh. Oh, biar seorang aku. Oh, sama kakak Kiki to. Walah. Aja Mas. Lah piye? Kuwi mbiyen ki bekasku Lah Mas. sapal aku kok. Iya. Dari Beksa Satria Ya Muda. bener. Ini wiyoga terpilih ya. Wah, terpilih Dan istimewa sindan kabeh. pilihan. Pilihan bener. Nek aku ora pilihan. Lah kok iso? Bintang tamu kok. Wah, Mas. iya. Nggih, Bapak nih, Ibu aja ngersake lagu menapa? Napa aja ngersake kula? Monggo sing purun ngersake kula dongake Nggih. berkah barokah. Nggih, Bapak Ibu ngersake lagu apa? Lewong, apa Lewong. meneh? Sik pojok kidul kaya apa? Tembang kangen. Sik pojok kulon. Sabar. Sogok keri-keri. Apa Bu tak Nggonku ya ora iso keri no, Bes. Nek nggonku ya mampet. Nggih niki dari saya satu lagu nggih Bu. Habis itu ngapunten saya niki ada pindahan. Oh iya, mau syuting ya jadi ya? Iya, jadi syuting. mau syuting ya. Jadi nanti. syuting. Heeh. Lagunya apa Bu? Sik gayeng Bu? Apa sik ra gayeng? Apa? Apa? Lewong. Mosok yo yang mene lewong, guys. Bubar no. Bubar. Bubar. Hah? Apa? Relakan aku tung gendang ting gendang ting
memilih dia tuh sahabat baikku yang dulu ke rumahku mengantar surat undangan dariku. Iya iya iya. Jangan kau pergi, aku dan dia, aku kan ingin membalas sakit hati kepadamu. Wes ya Bu. Diramongin apa mboten? Mboten kok mboten piye to? Mas, aku kan mau Indonesia. Oh iya, jadi nek mboten dadi mboten. Benar. Jadi saya tuh dulu jebolan orang Gunung Kidul ya, Bu. Hanya dia pengobat luka di. Jebol pinter loh, Mas. Jebol pinter loh, Mas. Ada. Ya lagunya apa Mas iki Mas gayeng. Sida Rondo. Rabi urung rondo. Sida Rondo. Oke, dari grup Wingking nyuwun Sida Rondo. Sida Rondo manut. Jual jenengan ya Mas. Oh iya Dik. Randaku sik ngepak ya kowe ta Mas. Iya, ora kelingan to wingi. Wingi tak bon wingi rong tak bayar lho. Lah kowe kuwi lho Mas, saking arep ngrangkul pundakku ta Mas. Ora tekan. Nafsu aku. Rek. Ora apa-apa lho Mas. Yo Sida Rondo. Ya Sida Rondo Mas. Masih bersama Beksa Satria Muda. Apa Mam? Rasa serik medun ngene iki. Iya. Hey yo. Ayo kemarin Mas Afan sama Mas Irfan semangat ya. Satu kering-kering, satu kering-kering.
setan resi laku agung tresno Sampun nggih, Bu. Sampun. Sampun. Nggih. Ya. Wis ya, Bu. Dadah. Kose rong ikhlas, tanduk ora. Nggih, aku ki yo Mas biasane ki Piye? iki ki yo iso tekan dawa ora to, Mas? Iso ya, dawa ya, Bu. Iki Kuwi iso dawa tekan ya. dawa ora, Mas? Ah, tolong Aduh. jangan Wis mentok-mentok. lepaskan aku. Aku mentok. jijik, Mas pendek. Wis mentok. Wis mentok, Mas. Mentok. Nggih, niki ibu-ibu yang ngersake lagu menapa malih. Iki sak lagu 50.000 lho. Sak lagu 50.000 ning engko dibagi wong cah 17. Apa lagune buke? Iki monggo iki sak arep sedekah ya ora apa-apa gelem mumpung celengane ya. Isin Ya. luwak lho iki. Mbah Kuncung jalur lagu apa Mbah Kuncung? Sapa Mas? Mbah Kuncung. Mbah Kuncung pundi nggih? Kae ning mburi kae pojok. Mbah Kuncung ngersake lagu menapa Mbah Kuncung? Apa manut ditakoni jan. Arumbia. Oh, mah dadi kabeh kok. Yo, apa Dik? Apa Mbak Yu? Mbak Yu ku saiki delok ae lagune apa sik joget-joget mau. Tembang kangen. Iso ora Mas? Beres not. Mas pengrawit sedaya sakit mboten. Ya Allah sayangku, kamu datang.
Piye rasane donyamu komplit to? Siji karo sing bojone ya ditunggoni, mantane ya teko lek ya gayeng. Lah nek iki kudu Oh, mantan. iki nganu Mas, iku kudu mantanku. Ya terus? Ning besti perjuangan. Oh, besti perjuangan. Biyen zamane aku isih perawan to Mas. Sing merawani ya model-model kuwi. dhek Mas. Oh, sing merawani ya bondan. Konangan saiki. Mula ya pantes sing Wonosari diculke. Ning bondani Ngeboni biyen kowe to. bondani biyen cilik banget lho Mas. Apane? Wonge. Oh, Wonge biyen cilik banget lho aku mung sak cengelku kok bondani biyen. Saiki. Saiki gedhe. Apa Bu tembang kangen? Tembang kangen sik pro apa jenenge? Rombongan mriki lagune napa? Lewong. Lewong iki kan dhewe iki ra kuat lho aku iki. Apa meneh? Taman Juruk. Ya, Taman Juruk wae ya. Tembangan po Taman Juruk. Iki nek arep milih bingung aku nek urung di DP soalnya. Di DP sik, Bu. Iki rak ya aku bingung ta ya, Bu. Apa? Taman Juruk apa tembangan sik? Manut ya. Tembangan wae ya. Yo ndok Masku. Wayah wangi udan gerimis ra uwis. Aku diplek foto ya aku. Ibu, jenengan lan nunggu ke jam pira, Bu? Ket mau. Standby jam 10 penonton setia. Ini warga Kuton mana suaranya? Iya Mas.
Pun nggih, Bu. Tembangangan wis ya, Bu. Nggih. Ya Mas Bondan, biasanya Mas Bondan ki apa gimana? Ah ya Allah. Oke, juragane bakso terima kasih ya. Raja Sawere ya lah. Rak yo ngene iki aku rak yo ora penak to yo kanca-kancaku. Apa dadi penak to? Heeh. Tembangangan Iya. sampun Dek Eka. Nggih, terima kasih buat Masku sik bakso bakar. Moga-moga rezekine oke ya, Mas. Engko bubar saka kene tok duit 10 juta, Mas. Wong kuwi baksone ya cacahe 10. Apa kusumane ngati? Nenenenenane. Sinden gending pada mau. Oh iya kok. Ngejake. Yo sapa sik ro aku yo? Manut. Ayo Mbak Rida. Iki mau Mbak Amel saat iki sindene Pak Seno, Mas. Ngono. Heeh, mantan sindene Pak Seno, Mas. Ning Banjelan. Banjelan. Heeh. Yo monggo. Ayo. Jeng Rida. Nyuruh Mak Rida yo. Jeng Rida. Piye, Kak? Nah, iki sinden sik kawaan, umure ya paling nom dhewe. Heeh. Nggih monggo ingkang badhe ngersake sinden babat alas. Ha niki babat kayu malah. Yuk, kusumane ngati. Mas Bondan kok nggak nemenin aku ya kamu, Mas? Kamu baru bengek ya? Nggak apa-apa. Ada Mas Penteng kok yang ngancani aku. Pak aku dadi gila tuh aku ki. Gila nih. Oh, aku gila sama aku dhewe. Maju mak, maju mak. Wes maju. Sayange sapa? Ada ikan
beda. Ya, Sampun Mas Pendek. sampun. Yo, terima kasih ya Deka yo. Terima kasih matur nuwun. Nah, jan bungah. Apa iki? Dewa